Weh, Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu. Rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula Koko Prabu pangayoman kula Koko Prabu Ndarawati. Kawula ngoten nggih Yayi. Sakarang bombong raos sing manehipun ing Raka Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Darmakusuma. Asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung parenga kula ngaturaken pudi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pujaking weni dumawaing wijang urma keting werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanen. Mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ing Raka Ndarawati dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Kresna kakangku. Adimu Jodipati ngaturke sembah kelawan Kresna kakangku Ndarawati. Werkudara ya. Dimas Werkudara. Kresna kakangku wi. Yen peranganing para nayaka Punggawa padha ngaturke sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Luwih-luwih Yayi Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kelawan pun Kakang ya tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Nanging aja lara atimu Werkudara. Yen to siadi ngaturke sembah karo pun Kakang ora bisa nampa sembahing Yayi. Apa aku nandang luput, apa aku nandang kleru. Yen pancen aku nandang luput tumraping Kresna kakangku dosa apa ingkang bakal dak sandang. Aku ora bakal suwala. Waton Kresna kakangku paring dawuh sebab apa dene ora nampa lawan sembah Werkudara. Lumahing jagat uriping langit iki wis padha prisa. Ora ana ingkang wajib nampa sembahing siadi kejaba mung Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Aja kok jamak lumrahing kita sewantah nadyan dewa wae ora bakal kuwagan nampa sembahing Dimas Werkudara. Lah kok kadingaren temen sira kadangku panenggak ngatur sembah kalawan pun Kakang Ndarawati mengko gek-gek sawise aku nampa sembahmu ana lakon ingkang tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbangane mengko ana apa-apa ingkang ndak rasakake sembahmu ora tak tampa nanging ganepi minangka dadi kadang Werkudara. Sembahmu ora tak tampa ning pengestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Lho. Ora sudi perkara apa? Wong tuwa ora gelem nampa sembahe bocah. Tangeh lamun pengestune wong tuwa dayanana karo uripe bocah mau. Klebu Kresna kakangku. Aku ngaturake sembah lahir batin teka kowe ora nampa sembahe Werkudara. Upama pengestumu tak tampani ora ana dayani apa-apa. Mula sing gedhe pangapuramu aku ora sudi nampa pangestumu. Ya wis yen to pancen kaya mangkono nadyan rada tidha-tidha. Rada tidha-tidha penggalipun Kakang sembahing Werkudara tak tampa. Ning perkara lahir batin aku ora ngerti lho. Ning sing wigati tak tampa. Mula pangestunipun Kakang tampanana Werkudara. Wenehna kono kapan-kapan tak juwuke. Pangestu ora bakal bosok, pangestu ora bakal mambu. Kowe nampani sembahe Werkudara kanthi ora lahir batin. Mula pangestu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Kadangipun Kakang Yayi,
Peranganing Pandhawa 5 cacahe mau ingkang banget nabet ana penggalipun Kakang Jaba mung sira Dimas ora Udara. Yen ta pun Kakang pepanggihan lan kadang-kadang Pandhawa mongko tanpa ngajak gegojekan lawan sira Yayi rasane isih gotang. Mula iki mau satemene ora lahir batin menipun Kakang ngandhakake kaya Kang Sira Tampa Yayi Werkudara ya mung beteke kangening pun Kakang ingkang tan bangkit pinambeng sembahmu tak tampa pangestu tampanana bagegem dadiake jimat ora liwat prayoga nunggun mulunggah Werkudara kaya wis ora kepenak pratanipun Kakang wong negara Ngamarta kang rayu madu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan Anaka wis ndak tampa kaya ora kepenak pratanipun Kakang negara Ngamarta Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya kembar ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang tampanana kembar iya kula pun dinggo jimat nggih kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca asu ingkang dados napas asat ingkang dados riwe Koko Prabu mugi kepareng wambah barana dhateng rayi Ngamarta dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Dwarawati bilih rika lenggan sak mangke paduka badhe kepareng rawuh wonten Praja Ngamarta saestu kula nedya ngrakit Rata Kencana tinarik kuda 8 kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati kacen utandha bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Yayi kula nuwun sewu menawi wonten pangandika paduka ing kados mekaten menika kala wau estunipun malah tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Raka ing Dwarawati tuwuh tandha pitaken kados pundi Koko Prabu ngemuti bilih sawanipun ing Raka ing Dwarawati wonten Praja ing Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung anuruti dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi wondene surasaning Nawala menika kala wau bilih rekengan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sawan wonten Praja ing Ngamarta kaselak anggen kula bidal saking negari Dwarawati daya-daya praptek negari Ngamarta wigatosipun enggal saged cumadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngamarta gandeng sakmangke Raka sampun kepareng sawan wonten Praja Ngamarta daya-daya kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nedya mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dening paduka Yayi Prabu ngrawuhaken mboyongi sawanipun ing Raka ing Dwarawati Prabu Darmakusuma sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kula supe dhateng lampahan ingkang nedheng kelampah apan kepara saestu kula ingkang ngamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sarana kula atur Nawala wonten Praja ing Dwarawati bilih rika lenggan sakmangke kula suwun paduka kepareng rawuh wonten Praja ing Ngamarta Yayi mangsa mangke gandeng sampun wuninga dhateng sawanipun ing Raka ing Dwarawati lan ingkang Raka sampun kepareng sawan wonten ing Datulaya Praja ing Ngamarta dinten sakmangke menika daya-daya kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu wonten paridamel menapa dene paduka mboyongi dhateng sawanipun ing Raka inggih Koko Prabu namung paduka Surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta Pandhawa menika mboten saged lumampah tuwin mboten saged ngumrembyahaken asta menawi mboten tinuntun dening paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati imbanipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kreta lan jaran menika mangke mboten saged lumampah menawi mboten kinusiran dening paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati wonten pundi malih kula nedya sambat dhateng lampanipun para Pandhawa mliginipun rayi Ngamarta kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang tetela surya pepajaring para Pandhawa mugi kepareng wambah barana sajakipun kok mengko wigatos teka mekaten miyos sing pangandika paduka Yayi Prabu Ngamarta tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna inggih Koko Prabu mboten kadosa dinten sakmangke menika manah kula goreh tumuli rongeh kodeng sutaning manahipun ingkang rayi Ngamarta bingung
ing atasipun kula menika jejering Nalindra teka manah kula gampil goreh namung babakan pasumpenan Koko Prabu kula menika nyumpena wancinipun ing wanci Sukra kasih nalika semanten ingkang raya lampah sarenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak mboten kanthi kanyono-nyono nampi sasmitaning Jawata medal margining pasumpenan tanpa sangkan paran nalika semanten ingkang rai ngedeng nitih baita lelayaran dumadakan tanpa ngertos sangkan paranipun ingkang rai sumurup pusaka ngamarta tetiga cacahipun kendang kapracondhang mboten wonten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun pusaka menika kala wau wonten pagebluk ingkang tumanduk wonten ing praja Ngamarta kathah sesakit sanggaring para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya malah sedaya tetanduran sami alum manggagangaking boten saged thukul angrembaka woh-wohanipun akariyos miris manahipun ingkang rayi Ngamarta dumadakan tanpa kanyono-nyono rawuhipun Kyai Semar Badranaya ingkang persasat mangku Sang Hyang Candra akarya padhang swasana negari Ngamarta tumuli ingkang rayi Ngamarta gragapan saking nindra sasmitaning Jawata ing mekaten menika kala wau miturut paduka Kanjeng Koko Prabu mengku sasmita ingkang kados pundi lha ta nun sewu Yai menawi paduka Yai Prabu nyuwun priksa babagan sumpena ing sampun dipun lampahi dening paduka Yai Prabu dhateng Raka Indrawati kula nuwun sewu kula menika namung menungsa limrah jernyatanipun kewajiban kula menika mboten angonceki wujuding impen menika babar pisan mboten kewajibanipun Nata Ndrawati menika minangka dados ing para kadang Pandhawa kula menika minangka dados pujangganing para Pandhawa kula menika ingkang tansah angulati dhateng sak tingkah lampahipun para Pandhawa mila kula nuwun sewu menawi sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika namung di kadhawuhan supados angonceki impen menika kala wau nun sewu sepisan kula mboten pana babagan pasumpenan angka kalih epeh temen ing atasipun Nata Ndrawati menika Nalendragung ing Dwaraka keraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta namung dipun caosi babagan cariyos pasumenan paduka Kyai Prabu Ngamarta yen ngono tak arani kogel kagelan penggalihmu kogel kagelan penggalihku perkara apa katon banget nggonmu matur ngersane barep kakangku rada sugal pangendikaning Kresna kakangku mung perkara barep takon babagan impen Kresna kakangku aku saiki tak takon karo kowe takon apa Werkudara pujangganing praja kuwi pegaweane apa wae pujangganing praja kuwi minangka dadi paran para tegese paran pitakonan yen ngono apa barep kakangku kuwi kleru tumuli takon karo pujangganing praja Ngamarta ya kuwi Kresna kakangku ing mestine kowe menehi keterangan sing cetha monggo babari impet mau apa werdine apa aja malah rumangsa kogel kagelan pikirmu yen kowe kogel kagelan pikirmu tegese kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta yen kowe selak nggone dadi pujangganing praja Ngamarta kena tak arani ora ana tepi kewajiban kanthi lahir batin kusik aja kesusu Yai pun kakang ora bakal selak ning pun kakang kuwi ora ngerti tekliwering babakan pasumpenan pun kakang kuwi ora pono babakan impen Kresna kakangku Werkudara piye saya aku tak takon karo kowe dapukamu ning praja Ngamarta kuwi apa lho dapukanipun kakang minangka pujangga saliyane pujangga akeh kang padha nyebutake yen tampun kakang kuwi kusiring para Pandhawa kuwi kreta lan jarane yen kreta karo jarane ora gelem mlaku dadi kewajibaning sapa dadi kewajibaning kusir kudu nglakokake kreta lan jarane yen ngono saiki dadi kewajibanmu kreta lan jarane lagi nandang susah mergo barep kakangku entuk impen sing kaya ngono wekasan gawe goreh rongeh penggali barep kakangku teko kowe minangka dadi kusir ora budidaya piye supaya padhang kahanane barep kakangku satemah kreta lancaran mau bisa mlaku kanthi becik meneh apa ngono kuwi dudu tanggung jawabmu iki nyatane kaya ngono gage
tuturna sing saknyatane impen mau werdine piye yen pancen kowe ora iso merdhekke impen wah ora ana gunane nggonmu dadi pujangganing Praja Ngamarta jagat isane ngubut ora wayah tur jagat ya Werkudara iya yen to pancen mengkono ora ketang klungsu-klungsu yen melu durembuk pun Kakang bakal ngonceki impen kuwi mau pasumran ing samurina mandhening Paduka Hyang Prabu menika istripun wonten magepokan kaliyan pusaka negari Ngamarta ketitik nalika semanten wonten salebeting pasumenan mboten ngertos kengkan paranipun pusaka oncat saking paduan pusaka tumunten nalika semanten negari Ngamarta ketaman pegebluk saged waluya pegebluk menika kala wau wonten madaning pasumenan rawuhipun Kyai Semar ingkang bersasat Mangku Sang Hyang Candra lelampahan negari Ngamarta menika mangke badhe nampi pacoban ingkang wonten magepokanipun kaliyan Semar Badranaya namung semantena sampun ngantos pitados kaliyan babakan pasumenan mergi pasumpenan menika mujudaken satunggiling sasmita ingkang Cina Krabawa dening titahipun perkawis leres lan boten menika gumantung anggenipun sesa-sesa kapitayanipun piyambak-piyambak mula ingkang sang menika Yayi dinten samangke kula suwun kanthi sanget sampun ngantos pitados babakan pasumenan menika kala wau ingkang langkung wigatos langkung prayitna ngatos-atos langkung prayitna ngatos-atos sabab trubusaning satru menika mboten kok namung saking Nalendra Manca Negari utawi tiyang liyan kebrayan nanging dinten sakmangke menika trubusaning satru menika mapan wonten ing kiwa tengen jengandika piyambak mapan wonten ing srati-sratinipun Nyai Prabu Darmakusuma piyambak mila kedal langkung prayitna ngatos-atos ginakaken permana jati sampun ngantos netra lair kemawon Yayi dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika Paduka menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan mongko Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Yayi najan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa nek dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Paduka Hyang Prabu mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng negari Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten kula diandangu dhateng sowanipun Bagong inggih Yayi kula semanggaken Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Noname pasang Kalimantabe tinebena wiladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing ngamal alon-alon aja kesusu-susu sumung kemeng pangabekti kula kunjuk ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa iki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu kula cancang pucaking weni dumawahing wijang nah rumeketing ora daya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula nu cak kendel prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen mlampah sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong niki nang terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngono lho panjenengan niku lek ngendika renyah carane krupuk niku bar dintas
Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nggon mulungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padharjo sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo, prayoga nunggonmu ngadep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku Tampanono. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Neng. Oh sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kandhataken jimat paripe. Bagong Padharjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku. Anggere ditekani mung kula tinggal ndelik. Ponokan Bagong Padharjo. Ponokan Bagong Padharjo. Pangestunipun Ndara kembar Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawedadaken jimat paripe. Ki ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat, pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Lali aku. Kowe ya sehat to Bandria? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Engko tak kirimi gambar meneh ya. Ya, Nggih. Sing asik. beres. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan murugake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bile wonten lempat kula nggih kula ngunjatur sapa duka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo Bagong. Ing ngangka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun. Sabanjure piye? Pada suatu saat, Nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata Iya, menyang endi? teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Niku tapa karo simbok 7 mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahyane. Merga entuk sasmitaning dewa
sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa jar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petro sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petro. Bapak ngonten niku, soalnya Gareng karo Petro lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petro, kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem kuwi Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti kok ndak ora tata-tata. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 Payung Mata, Payung Tungganaga, sing angka 3 pustaka jaminan, pustaka jamus 5 sada, pustaka jaminan utang, jamus 5 sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongane srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwal saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karo ngomong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun, dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sanda tak walang ati. Pusaka 3 wenehno Bagong. Ben digawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe menang bae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas. kembar piye? Inggih, Kang Prabu kula nderek. Iya, kula nderek Kang Prabu. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. ah niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet sanyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Niki ketoke wong bapak niku nek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanta. Sapa? Ismanta.
Jaedan Ismaya. Ismaya. Ha kita sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparengke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedurungan ina lali salah hapes lawan mati. Kuwatir raos manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi gaya derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan mboten teges kula menika badhe ngias dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah ngatos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Hus. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean Aku ora kok jeneng iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jawus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe. Kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kan saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurweng dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubung-ubungke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar iki momong Pandhawa pirang puluh taun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu.
Ora tau. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tungganaga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur urusan. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora asal dadak perlu tombak karo welang payu tungganaga pustaka jamus nyajiman wonten ora. Nek Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masa basa. Nesu kok basa iki wadgu. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning namengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng Negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melu pun Kakang. Kadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan. Mung drajating Panakawan. Parandene Bagong ki wong jujur, Bagong ora tau apus-apus marang bendarane. Nadyan solah bawane slogal nanging to bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono yen miturut petunganku pusaka telu parina marang Semar merga Semar wis tanggap marang Sasmita yen negara Ngamarta bakal ana apa-apa bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu tumbak karo welang payung tungganaga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Teko banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu kok ora Bu. Nembe kemawon Kakang Mas Yodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka 3 tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi. Pusaka telu hai panggraitane tan prabeda kaya menungso dasare kedadian saka menungso. Saka nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mungkari manut. Kang mengkono Yayi tatanan panengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi perangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa lawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Bubarno kang padha siba ingsun kundur ngedaton. Kawula nangestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa. Koko Prabu ingkang putra ing pringgonanipun Gatotkaca Cemadung dawuh. Koko Prabu ingkang putra ingkang Buruji Setyaki Cemadung dawuh. Koko ingkang putra ing Jangkar Wuntu Randharja Cemadung dawuh. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Antasena dawuhmu apa Pakde? Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake. Ingkang wigati kok tak blabari sejatine lelakon ana ing Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh
Parane mula ora ngerti lakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Dri, mila ingkang saking mriku kula jumadung dawuh kok ora Bu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ngingisuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa boyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karaka Dempel. Lan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone boyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndrawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi cara ngapa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karaka Dempel. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Nggih, lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purbawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggen kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya. Mara gage mangkat to nyuwun pamit tambah pangestu. Ladani putra Jangkar bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah kok dengaren aku arep lunga tok candhet Pak Antasena. Piye? Kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani sak lungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus lima sada oncat saka pagedhongan pusaka nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa kedadian saka ratu sing digdaya mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono ya. Mula kowe tak candhet kuwi aja ngestokake dawuh Kresna, malah kowe tak dawuhi. Dawuh apa? Belanana Bagong. Aku ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndrawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku takon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa watun tegese Bagong arep dipulasara. Aku tau dimong karo Bagong yen Bagong nandang lara aku ya rasake lara, yen Bagong kena apa-apa aku sing kapitunan. Mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara. Dadi aku iki ora melu Pakde Ndrawati ning ngestoke dawuh bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestoke dawuh bapak. Yo. Mangkat belanana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Panakawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab yo ngestake dawuh. Rasa kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan do nyikala karo Bagong, mau Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janji nek ana apa-apa iki tumandone Bagong kowe sing tak ajar. Iya wis. Kena aku mulai omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan.
Lah kok sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki ki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat ki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungahi. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungno. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kowe arep endi? ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon mergo dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, Tak jotosi. ngandel ora. Wis, Semar ki dadak kongkonan aku ki ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wis. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kaya dikethake. Wose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Mergo kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mungkin perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Ya ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep kanggo menang apa? Sampean duwe godhong si kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora wela wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten lajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Setyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan niku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakri yen to menang napa? Cebol gaya wulan wutonge lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae.
Kula ajeng wangsul. Nek kene bae. Kula ajeng wangsul. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Yes. Kok tegel ya kataku. Semok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Karo ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul? Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak kono welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. Oh, terus Ambar niku kula nesu, kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, Paman Sencaki. Anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dius ngoten. Semok ora siap kula. lho, nek siap wani po. Ora. Wis ora-orane iso ngampet leloro to ya. Terus piye? Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan ndika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara. Ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Gosek. Nek aku jotosi majelis nyaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno majelis nyaki. kowe iki ora edan to. Lho. Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jebles kene mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku kok ajeng mlayu kok maju meneh sampeyan kuwi ngono. Seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan iki wis mati. Piye? Ngene to, kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu. Wih. War seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngerdingke kowe, ha ta? Ora Iya, wae. wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, patre ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe didaya. Nane. Tenan. Wah.
Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki Iya. metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Kowe nek wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong didaya. Kowe diantem ra ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong didaya. Mbah! Slamodar! Lek ngampet ket mau omong wae ora. Yo guys. Wis. Wis kok. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mbon mlebu? Wis. Lho, wedan. Teng awakku lho. Ora mbrenjel ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Nami kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndas wae 11 ki lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja main kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwian liyane nang kene. Keluwian liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso? Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wis gleleng tenan iki. Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wis waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medun pripun iki? Ya mikari medun ngono wae niat ati medun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak mamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso ngamet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Nek kejeglok. Ayo teratapane. Nderantasena iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning ndron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yong. Wah, bajigur nabak sapi teng. Weh lah, sarean iki kuburan. Ketok iki. Wow, lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok.
Lunga ah, rapik. Jedel ah. Iya, mabur. Medun meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Enak tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mutar kowe tiba. Aja, darah antasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo surang merata jamrata ing bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Wis diajar karo Setyaki. Isin begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegongke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Manuk kae ngegongke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ula kae ngegongke wisane ning kala mangsane aber wisane. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngopo kowe? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jemparani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketono, gondo wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Mengko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya? Delan ya. 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisane ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur Sentyaki. Bagong medeni. Iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula sumanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katigdayan. Nun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula sumanggaken. Iki canggleleng. Duk deng sama deng, duk bis sama kubis. Ayo, Sentyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Kowe Gatotkaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karepmu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatotkaca.
kaca.